Bunga kaping sekawan sinebut Baroto Yudo Jaya Binangun. Baroto arane ratu ingkang nurunake Yudo tegese perang Binangun karepe ginawe manut jangkae. Perang-terang Baroto mapan wonten Tegal Kurusetra. Tegal tegese ora rombo. Kuru araning bangsa. Setra tegese papan pambuangan. Sampun mewu prajurit ingkang gugur madyaning Tegal Kurusetra. Sirah pecah, kulit bedah, bodho bengkah. Balung kutuk, sikil sempal. Gondo Pacin Amarus abanger tansah ngrenggani ing rina lan pengine. Parandine datan mendo ingkang samya bondo yudo. Dumadi perang kadang tawur sedulur dadya lebur atumpur gempur hinempur. Thank you.
konyol pegandil butuh tekiso. Petungane mung perang kuwi mung ana loro. Ya kuwi menang apa kalah, urip apa mati. Ilalah metu dina iki kowe setsi utara kang kapaguting rananggana. Sing gedhe makane kamu ya Raden. Weh, sapa kuwi? Oh, ayo ayo. Sringasti namaha Prabu Durna kalau ngantikani rodo yaya seno yakti ingriku papan palerman ingkang rinipto rinego akaryo suko kang nedeng hamurwan itu mapa ing perang suci remurmu sunareng suryo kang esmu hanya moni tetungguling poro kurowo negih Prabu Duryudana tubuh kawis toro angraos rungsit tido tido genyo arso hanya duri jurit dasar narendro ingkang jirih getih nanging kaduk gumendung malungkung kadereng kasurung drengki jalari kodeng nganti giwur sak temah kur daya-daya antuk margining panglipur semono sang Bumiloto lagi kogel penggalih katungko praptane ingkang eyang Begawan Bisma sigrabala kang tumingal perang campo samyong ler tadit milating koto tanywanggung mangundoni di penjang sangaji micil latinyo ngedali kus rosto surawi loko
dendanyo mangambang boyo. Astukara sidam sekaring bawono langging ngger putu Prabu Duryudana. Wosak ketara wektu pun eyang prapta nang ngarsanira nanging geneya sira putu Prabu durung kendel durung paring dawuh apa sira lagi menggaliake bab dumadine perang Baratayuda Jaya Binangun. Umpama ora luput kang dadi pangiraku rak sedurunge wis ora kurang-kurang para sesepuh lan pinisepuh paring pamrayoga supaya murungake dumadining perang kadang iki ngger. Nanging nyatane sliramu tetep puguh gondeli negara Ngastina. Banjur pedah apa diketuni Kanjeng Eyang? Kula mboten ngutuni bab perkawis dumadining perang Baratayuda Jaya Binangun. Ngumun ing manah kula kenging menapa para tuanggana, para sesepuh lan para pinisepuh anggenipun biyantu Duryudana mboten lair batin. Sedaya namung kandhek wonten lati boten tandes ing batos mung padu-padu arep jlomprongake Duryudana. Lho. Mengko to dhisik, Tongger. Geneo jeneng sira darbe pangandikan kaya mangkono. Apa sira ora pirsa lelakon kang katemben lamonta ingkang rama ing Mandaraka Prabu Salyapati dalah Begawan Durna wis bisa ya winyirnakake Senopati Pandhawa yogi Utara lan Wiratsangka. Kula mboten butuh patine Utara lan Wiratsangka gunane napa? Arepa Senopati Pandhawa kalebet pranaan Pandhawa mati kabeh. Nek Pandhawa isih meger-meger kula dereng saged mastani Kurawa menang. Ingkang kula butuhaken iku patine Pandhawa. Saya-saya rantes raos ing manah kula ing mangka kondange negara Ngastina menika gadhahi prajurit Maharata ingkang adu bobot pilih tanding sekti Mandraguna ingkang sakmangke sampun madeg Senopati. Nanging putri-putrinipun pundi nyatane? Jebul sedaya amung anut saking pamawas kula kaya dene wong lanang kang kabutan pinjung. Risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana saning Bathar Wayah jagat pangestu para. Kaya brejo lungit ucapmu tumanduk marang atine Begawan Bisma. Iya. Dina iki bakal tak tuntasake jejibanku ngrungkepi marang bumi kelahiran. Ning pitukase pun Eyang. Aja pisan-pisan Kurawa misuda Senopati kalamanta durung gumlundung mustakane Begawan Bisma.
pek roto tanantoro prapteng sukuning arko eram tuming ali dendeng saengga praja pusekan kang janmo lah punika to warnane sang senopati agung raja pandita ing talkondo nenggih maharsi bisma ingkang sampun kula karbusana kapanditan sigra ngrasuk busana kasatriyan ya kasenopaten ngiwa langkap endong jeparing datan mantra-mantra begawan bisma panjayah sang hyang surapati arso mangrurah satru murka ideping tekatan mundur saking geguntretan mendo saking bebaya bantering kereta anjalari santering lisus kaya saged andayongna ratane sang senopati Haryo Seto mangkrah kruro sumagala ing keparat ing atase Bratayuda wae lagi lumaku 8 dina nanging adi-adiku Utara lan Wiracaka wis dadi banten awan Durna Prabu Salya aja petan kowe aja ndelik kowe adine mati kakange melu baya pati sak nemu-nemue prajurit tak pecahe ndase
Kene ono Senopati Agung kok tandang grayange ngawu gawar ngawur. Ora metu mungsuhe iki sapa? Wong gelem kok karo mungsuh karo prajurit recehan. Apa ora isin kowe Seto tandang kridamu kaya wong mendem, kaya wong nginum ciyu. Becike piye dulur? Mundur, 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 mundur. Ini ora sepiro kowe. Jaring akune Senopati Agung mung modar dening jemparinge Rukmarata. Lho. Kurawa pas padakno. Sing bisa mati Senopati Pandhawa ora ana liya ya mung Rukmarata liyane ora ana sing iso. Lho. Nyatane Senopati tandang kridha kok ngawu gawar ampiak awur-awur karep mung ki kepiye. Lah iki mongko sing jenengane Bratayuda Jaya Binangun kuwi perang kang kebak pernatan sepisan ya kuwi perange Kuding Panjawan ora kena ing panci wengi Lamonto panci surup Surya kabeh kudu leren kudu ngaso kaping pindhone perange dijen padha ijen ora kena ampiak awur-awur nanging gene yo kowe nganggo sekarepmu dhewe. Lah iki mongko Bratayuda kuwi tembungan Bratayuda kuwi suci lan endah.
Lah nek koyo mengkene kridamu iki mengko banjur tembungan suci iki mapan nggo ngendi cangkemmu. Wis ora maido. Pun kakang uga wis paring pepeling marang jeneng sira, Yayi Seta. Nanging uga kowe gondele marang apa kang dadi saguan. Yo, yo. Nek ora age-age tak sirnakake, mbok menawa iki mengko tandang grayange si Seta bakal ditulat krana noman sabarane. Yo. Kanthi srana Kyai Pamungkas iki muga-muga kena kanggo muntapake balimu marang tepet suci sing gedhe pangapuramu Yayi. Siadi kang temekeng praloyo, yo Yayi, sing gede pangapurane pun kakang, marang sakabeh gluputane pun kakang Yayi, wis mugo-mugo nggonmu sedo iki gugur ning madyaning palagan sepisan dadi kusumaning bangsa kapindhone katampa dening dewane, wis tak tinggal keri Yayi. Thank you.
Ngandika Magun Senopati Karabasa Pupuk. Ing mongko menawi paduka Kanjeng Eyang ingkang jumangkah tanpa benten kalian Dewa Suralaya Makarti. Mila saking menika Kanjeng Eyang rampunging Baratayuda Jaya binangun menawi kanthi srana pejahipun para Pandhawa. Sumangga Eyang kula aturi paduka ninggas jangkanipun para Pandhawa lan Pandhawa marem menawi paduka ingkang ninggas jangkane Pandhawa limo. Engger putu-putu sik engger. Yang manjing majaning tegal urusi turu bampar pisan orang ono seging mana behani kurowo kiora pune yang mungheli ngake ono saya pati kang ampiak amur-amur gusta emutake dilalah seto orang gelem gugu kandaku karena benting kaya orang dicontoh karo anak putu mulut tak utapake pati neger. Mula moro kakek gatekno apa kang dadi kandhaku iki mengko nger Pandhawa nuwun iki Kanjeng Eyang nuwun iki Kanjeng Eyang wah bisma kakek kuya nadyan pun Eyang Surasekti Mandraguna Jayeng Palugon ora bakal mati nek ora saka karepku dhewe sebab pun Eyang anggaduh aji condo marono nanging pengapesane pun Eyang pengapesane begawan Bisma karo wong wedok nger Gus tak tinggal keri. Thank you.
Yayi Sri Kandi. Kalau wonten adawu sabda pengendika pangeran. Aja kaget ananipun Kakang Prapto ngarepan. Meniki ngestuaken dawuh Kang Mas Pangeran. Wektu dina iki Barata Yudha wis lumati. Kajeng kersanipun wis akeh para senopati Pandhawa kang gugur ya kuwi sepisan Kanjeng Eyang Utara, Kanjeng Eyang Wiratsangka lan kalebu Kanjeng Eyang Seta uga gugur madyaning palagan. Lae mongko Sira Yayi Sri Kandi wis ngawuningane kalamonta ingkang magun senopati saka Kurawa yuki Kanjeng Eyang Begawan Bisma. Apa yo kelakon pun Kakang Kang Maguting Ayudha ayon-ayonan kelawan Kanjeng Eyang Begawan Bisma. Lha nggih, kersanipun kados pundi Kakang Mas? Saka rerembuganing para pangarsaning Pandhawa sing kudu maju mapakake kridhane Kanjeng Eyang Begawan Bisma ora ana liya ya Sira Yayi Sri Kandi. Apa kira-kira Yayi Sri Kandi saguh ngemban pakaryan kang abot iki Yayi? Kanjeng Kakang Mas, menawi wonten keparengipun kula namung ngestuaken dawuh Paduka. Iya, syukur bagi saged dijumuruh. Yen kaya mangkono mara gage Sira ganti sandangan kaprajuritan Yoga Sinopaten. Muni nggih ngestuaken dawuh pangeran. Terus to terus dimuka gapura wiwara. Nanda wiwara lodra mantra Babanowo sasongo jagat dewa sisaning Bathara Wayah jagat pangestu para Yayi Sri Kandi katon mencorong cahyane iki paring pangestu Paduka pangeran. Iya yo dina iki kowe kudu magut ing ayudha ngundurake Kanjeng Eyang Begawan Bisma. Niki nyuwun pangestu Kakang Mas. Iya iya. Tak pangestune muga-muga unggul juritmu nanging sedurunge. Sira Yayi Sri Kandi magut ing ayudha maju ning rananggono tak paringi sangwujuding pusaka Kyai Hardo Dedali kanggo mungkasi marang kridhane Kanjeng Eyang Begawan Bisma nanging pitungkasipun Kakang. Iki mengko jemparing Kyai Hardo Dedali ngener marang jantunge Kanjeng Eyang Begawan Bisma nanging kudu sinurung puji dikir mantra rahayu karben. Iki mengko Kanjeng Eyang Begawan Bisma manjing swarga tundha sanga Yayi. Kawula nokno wis wates jamu Kakang Mas. Thank you.
sabdaning kukilo ringkani koro saketer jagat diwawasi saning Bathara Wayah jagat pangestung poro iki koyo Sri Kandi kang magut ing ranang gono iki Kanjeng Eyang kula ingkang wayah pun Sri Kandi kang sampun maju wonten ing ranang gono ana pari gawe apa kowe bakal nandingi kridane Begawan Bisma yen bener apa kang dadi kandhaku kene ana wong wedo dijoke ana ing ranang gono endi Janaka endi Werkudara endi Putra Dewa kok dadak ngejoake wanita. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Ageng alitipun kula pun Sri Kandi sampun sampiran purba wasesa. Sepatus mapakaken kridanipun paduka Kanjeng Eyang Begawan Bisma. Kantun paduka menika wonten menapa mboten? Nami mboten pantun krantan ding judo kelawan pun Sri Kandi monggo kula aturi paduka menika mundur dipun gulung. Gendera kulumbul lan sak mangke sampun ngakeni menawi Kurawa menika kawon wonten ing Barata Yudha Jaya Binangun jagat diwasi saning Bathara Wayah jagat Sri Kandi Sri Kandi pancen jagat neksene kalamonta jeneng sira Sri Kandi kewanene iki kumpuli marang kodratmu bocah ayu tenang you